iki dolanan pusi. Tak badheki ya. Lho, badheki ta? Ya wis, badhek ana wis. Apa bedane kucing lanang mbek kucing wedok? Bedane kucing lanang mbek kucing wedok. Yo lek apa iku? Lek kucing lanang nguyune ngadeg, lek kucing wedok nguyune ndodok. Ya salah. Lho, salah ta? Terus apa? Lek kucing lanang ono ndoki. Lek kucing wedok ono ndoki. Iya.